aku lak duwe gawe. Carane wong duwe gawe piye carane irit? Carane piye, Pak? Ya carane gampang no. Cara lak duwe gawe ki masakane apa ae kowe? Umpama masakan ya soto, terus es campur, es podeng, engko terus ana sup matahari, bar kuwi buah-buah, puding, metu kabeh kolak. Terus enek prasmanan. Duwe gawe sepisan utangkur kakean kowe akhire. Kowe gawe pisan kok iso utang kuwi lho. Lah piye wong duwe gawe kok kakean badokan iki lho. Lah iki ben menyajikan para tamu undangan, engko awak dhewe ya dilem penak. Duwe gawe iki cukup soto. Kosek to. Awakmu kok mau soto mari ngono iwake kuwi diirisi disuwir-suwir. Mari ngono disuwir-suwir rodok tipis-tipis. Soto sak mangkok iwake disuwir-suwir tipis-tipis akeh ana gubis. Opake rada amba digawe ipit-ipit kenek. Kuwi carane wong duwe gawe kaya ngono kuwi. Ah, mulih-mulih kowe iso di seneni karo Yusri, dirasani Sri karo Tun. Pengen ora? Kowe pengen ora? Sing terakhir empo enak to. Ya empo enak. Aring-aring biakar gedang campur sari asape kering mulie isun mikiri gedang rojo sak dodong dipangan codok timbyang worong jangan isun pedot. Balik terus lho Mas. Tok. Tek ku wangi lho Mas. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampe kering mulie isun mikiri gedang rojo sak dorong dipangan codok timbyang worong jangan isun pedot. Asik kok iso penak ya ampun. Tapi ora pas lho iki mau. Jajal. Kok iso to Mas? Jajal video. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampe kering mulie isun mikiri gedang rojo sak dorong dipangan codok timbyang worong jangan isun pedot. Video. Jiro. Penak to. Peng 5 Mas. 5. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampe kering mulie isun mikiri gedang rojo tak dodot dipangan codok timbyang worong jangan isun pedot. Jiro lupa kok ala penake ya 10 Mas. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampe kering mulie isun mikiri gedang rojo sak dodong dipangan codok timbyang worong jangan isun pedot. Jiro lupa kok 6 7 8 9 10 ala penake 1. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampe kering mulie isun mikiri gedang rojo tak dorong dipangan codok timbyang worong jangan isun pedot. Jiro lupa kok 6 7 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk berangkat so 3 2 1 yuk. Jiro lu hey yo boleh teriak bareng-bareng Jiro lu hey yo Jiro lu hey yo Jiro lu yo Jiro lu hey yo bareng-bareng Jiro lu hey yo yang depan Jiro lu hey yo sekali lagi aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu, kangen.
Alhamdulillah. Sadurunge ngomong akeh Pak, salam sik awak dhewe Pak. Siap, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang kok isih do lemes kuwi lho. Enek tontonan sakmene akeh mosok suarane mok sakmono tok. Ngerti apa ora kowe sebabe lemes? Sebabe apa, Pak? Ngisor jemek. Wong wedok lah ngisor jemek mesti lemes. Ora percaya kowe. Ngrembes ngono. Ya ngrembes wae aku lho mlaku rene mbuh kepala desane di lapangan iso mak serut. Serut rene serut. Ya iki kan wayah musimmu to. Oh, wayahanmu metu to. Ya bener lah. Pak Dewan. Heeh. Bos dhewe Pak Mirza, percil digawe kene sebabe apa? Sebabe apa? Mburi sawah. Oh iya, sebabe mburi sawah mergo awakmu anakan kodhok. Lah ya genah no. Pengembangan ruang kreasi dan jaringan orang kreatif, termasuk awake dhewe kreatif. Kreatif Dilebokne kene, dihadirne ning kene lapangan desa Bancar to iki. Bancar Bungkal Kabupaten Ponorogo. Nglumpuk tuplek blek Pak Dewan wonten matur nuwun Pak Dewan, matur mbah nuwun. Pak Lurah juga. Mbah Lurah matur mbah Mas nuwun. Agus. Dari provinsi juga hadir. Nggih, Dinas Dinas Pariwisata. Iya teko kabeh komplit sebab apa le? Sebabe apa Pak? Mergo awakmu ning kene wis kulino srawung karo piyai-piyai kae. Enggak. Lah sebabe apa? Mesane aku ora tau tanggapan. Mesane ra tau tanggapan. Lah awakmu ya ngono lho. Nyapa? Ora tanggapan. Aku mau mlebu rene gumun aku. Nyapa? Anu wong wedok-wedok niku niku iso njaluk foto wong tuwek-tuwek ambune remason mon ndi mon. Masa mambure mason. Lah aku ya takokne, Bu, lek mangke mawon fotone. Ora sae kucil lah pason anu lah pikir. Lah kok ambune remason tok wong loro wong tuwek. Untuk menjaga kesehatan. Ngono Sebab ya? iki wayah adem-adem, sok sering udan ben ora masuk angin. Lah iya kuwi. Mula kaya dirimu barang kesehatan ya wajib dijaga. Aku ya ora tau le jenenge lara. Ora tau jenenge lara apa. Wah iki mau lho lagi tas teko diimpus. Lah dalah. Karek percaya apa ora urung dicepot itu. Lah yo. Aku munggah ning kene iki jane ya piye mikir. Ora munggah wis dilunasi karo Pak Dewan. Ape munggah ya kaya ngene mentolomen bojoku mangan kaya aku kaya. Alah paling awakmu tiri-turu aku jaman biyen kae. Tiru-tiru ndi? Zamane aku lara kae. Laramu apa? Lara perkara di apa ubur-ubur mekar. Lah yo kan wis biasa to. Nek lara sing Wong iki deloken masyarakat kene lho ibu-ibu deloken sawangan kali ya ampun iso ayu-ayu kaya ngono ki medake apa gumun aku masyaallah. Nyapa ibu-ibu nganggo wedak nganggo skincare barang lho ora usah. Ibu-ibu sini itu tidak usah pakai skincare. Cewek-cewek sini wanita sini enggak usah pakai bedak. Mereka sudah cantik karena setiap harinya terkena air wudu. Masyaallah. Oke? Wong wedok mbok elem anu apa ki mbun-bunane modot ta mengi. Wong wedok aja mbok elem. Sing mbok elem mesane wong lanang-lanang lho. Wong wedok rasa mbok elem. Wong wedok penting mbok kai dhuwit meneng lambene. Lah sing ngarep iki akeh wedok-wedok tok lho Pak. Bapak-bapak renek ketok ya dilem ae sing wedok. Bapak-bapak ada yang di sebelah sini dan sebelah situ. Aja ngremene wong lanang le. Wong wedok ra nek wong lanang nyambut gawe rino wengi wong lanang-lanang ki mangsamu. Sing ngopeni rumah tangga ki wong wedok lho. Lah tapi larane wong lanang ape mangan apa wong wedok? Loh, lah tapi nek orane wong wedok sing masakno sapa? Oh saiki kaya dirimu. Umpama ning omah ora enek bojomu, arep mangan apa? Tuku. Kuwi nek mangan pancen iso tuku, Bro. Wong lanang mangan iso tuku ning warung, tapi lah nek umbah-umbah pakaian ben resik carane piye? Ya dilondrekne. Pekok men kowe iki. Anu ketoke uripmu sik tas kowe ketoke. Sik nak loro kuwi pancen iso laundry, iso tuku ning warung. Tapi masalah siji, nak nglairno pengen duwe anak sing mbok jak sapa? Ya piye lambemu piye takon meneh. Saiki kebutuhane wong lanang akeh, ora kur mangan, ora kur resik-resik umbah-umbah. Berarti lah wong meteng kudune wedok. Wedok. Lah tapi lah ra disontek karo wong lanang apa mungkin manteng. Wong ki mangsamu wong lanang karo wong wedok tetep wong lanang. Aja sama rendah, berdiri sama tinggi. Pokoknya kene iki didongakne yang hadir pada malam hari ini sehat kabeh. Amin. Aja nganti enek sing lara. Ya kok kaya dirimu. Ya aku malah. Tapi lara ku ya iso menghasilkan lho, Bro. Lah kok iso? Kaya sing tak critakno mau, jaman winganane aku masuk angin ngono, njaluk mlebu ning rumah sakit opnam. Terus
kur masuk angin jane sedina ngono ya wis entuk mulih ngombe obat jalan ngono iso. Terus? Tapi aku njaluk opnam aku ben ditiliki dulur-dulurku. Mari ngono. Prospek ke depan. Mari ngono. Aku kan manggon ning desa, ning rumah sakit lara sedina. Wong tangga-tangga tak RT niliki numpak truk, numpak kol brondol, do rombongan. Ngono wong siji, Mas, 50.000, 100.000, 20.000. Iya. Aku ngrasakno sedina kurangan aku. Terus? Mas, Dok, aku mau mulih. Aku impulsen nganti seminggu mulih aku entuk pario, Pak. Ya lumayan. Lumayan, prospek. Berarti wong lara ki prospek ya. Prospek ke depan. Aku ya ngono le. Lak kowe lak lara to, aku ora. Aku duwe gawe. Nak ndek gawe? Iya, prospek wong duwe gawe wis tenan kowe. Lak duwe gawe ki aja sing gedhe-gedhe. Lah piye? Sing penting undangane sing akeh, mangane sithik ae. Ngene lho karo lungguh ini ketoke penak. Ora usah rasa lungguh, kuat mangsamu padakne aku wong Alah, ambiah. Kaya wong gering aku lho ora nek geringe le. Modelmu percil kaya ngene iki ora nek jenenge geling terus ancene ngeluwek le. Lah omong-omongan karo lungguh ngene iki Tapi tenan, aku lak duwe gawe. Carane wong duwe gawe piye carane irit? Carane piye, Pak? Ya carane gampang no. Cara lak duwe gawe ki masakane apa ae kowe? Umpama masakan ya soto, terus es campur, es podeng, engko terus ana sup matahari, bar kuwi buah-buah, puding, metu kabeh kolak. Terus enek prasmanan. Duwe gawe sepisan utangkur kakean kowe akhire. Kowe gawe pisan kok iso utang kuwi lho. Lah piye wong duwe gawe kok kakean badokan iki lho. Lah iki ben menyajikan para tamu undangan engko awak dhewe ya dilem penak. Duwe gawe iki cukup soto. Kosek to. Kamu kok mau Soto mari ngono iwake kuwi diirisi disuwir-suwir. Mari ngono disuwir-suwir rodok tipis-tipis. soto sak mangkok iwake disuwir-suwir tipis-tipis akeh ana gubis. Opake rada amba digawe ipit-ipit kenek. Kuwi carane wong duwe gawe kaya ngono kuwi. Ah, mulih-mulih kowe iso seneni karo Yusri, dirasani Sri karo Tun. Ora masalah, rasa-rasan ora masalah sepisan tok. Tapi aja sering-sering. Nek lak kaya aku lek wong duwe gawe, aku delok-delok le. Delok-delok piye? Ya lak becek delok-delok umure. Becek kok delok-delok. Ya iya no. Lah wong kowe ndek gawe ku lho soto tok. Ya ora apa-apa, sementing aku delok-delok umure, dadi ben awake dhewe ora rugi. Lah caramu nek delok becek kuwi piye? Umpama awakmu duwe gawe, kok kono sing duwe gawe? kono kancamu duwe gawe. Aku sing becek. Becekmu piye? Lah umure sik enom, sing duwe gawe umure sekitar 30 nek 40. Kuwi becekku 500. 30 ning 40. Becek 500. 500. Terus umpama rada enom sithik. Rada enom rada tuwek. Rada tuwek. Rada tuwek ya 40 ning 50 no ya. Becekku 250. Lah kok saya mudun? Mudun. Saya tuwek saya kudune. Saya mudun no. Umpama ning 50 nganti swidak 70 80. Sing duwe gawe umur sakmono kuwi. 10.000. Lah kok iso ngono iki lho. Lah kowe kok nyunatne ya lak umure sik nutut bocahe. Lah lek ra nutut ya bosok kowe. Wah, kaya ngono kok jare perekonomian maju. Masalah ngono kuwi sing diarani ora apik. Kita dalam bebrayan dalam apa jenenge masyarakat. Becek kudune kanthi keikhlasan Mas. Menehi kuwi ya sedekah. Wong sing ikhlas Pak Mirza kok ikhlas. Kok iso ikhlas? Lah nekane awake dhewe iki lho deloken nyenengne masyarakat kaya ngene lak ya ikhlas. Karo dinas pariwisata kuwi ikhlas wong ngono kuwi. Wadakne awakmu ae. Lah piye? Ora ngerti. Ngene iki lho aku ngomong karo mendelik ngene iki ndasku cemut. Jangkrik. Lah diomongi. Aku ndek kenane lho sepikirku ya tanggal 10 sehat aku tanggal 10 lah kok diundur malah geblak aku saiki. Iki berarti gara-garane diundur. Diundur lho kan. Iki mau nak gak sidone awakmu terus piye, Mas? Ya genam matang-matangne rumah sakit ku mau masakmu kok. Maju nembang dhewe kono. Nembang piye? Maju kok. Tanganku wis ora kena tak apa-apa. Ngene iki lho Kang, awakmu sing tuwek, aku sing nom. Awakmu tuwek to, aku sing nom. Wis tak tunggoni tak omongi ora kena. Iya, maju. Diomongi aja keceh ya keceh ae. Mulane watuk ae. Ana aja dolanan banyu ya dolanan banyu ae. Wayah udan-udan, kesehatan dijaga. Isih ditunggoni sing nom kaya ngono kelakuanmu. Ndahne nak tak tinggal mati. Ya sepurane. Awakmu iki wong tuwek, dikandani sing nom kok iso gak ngandel kuwi lho. Ngene iki dirungokno nek diomongi sing nom. Ya sepurane le. Bisa tak tunggoni kaya ngono kelakuanmu. Dikandani ora mbok rungokne. Ndahne nek aku tik ning kono. Ya. Ya. Nggih. Sesuk aja kecehne. Nggih.
Aja udan-udanan. Nggih, Pak Lek, nggih. Kok Pak Lek kuwi lho. Lho kowe nyenani anakmu kowe tak gacok cengelmu. Nadane ben nyanyi kae, nyanyi dhewe. Aku tak lungguh kene. Wah, iki lho ngewasi wong iki kepiur le aku le. Oh, berarti TV-mu urung Android. Tripumu ndiasmu. Wah, Mata ora percaya kae lho dokterku sing ning kono ngomong Mas Percil mangke 30 menit aja. 30 menit diengkulmu Dok, aku ya ngono. Wis kadung dilunasi ya 30 menit. Wong lek tanggung jawab ngene iki. Berarti kuatmu selawe. Ya los no. Los ya. Los maju nembang sik. Tenan no ya. Di anti kelemun tenan. Tangan. Pokoke 30 menit punjul. Iya, iya. Nanti 2 jam ya. Iya. Niki mangke Mas Percil rampungnya jam pinten? Jam 11? Jam 12 Mas Percil? Yu. Lha biasa rapopo aku lho nggo ambulan rene mau. Rumah nadane. Masalah. Penak ya. Piye? Ayo nyambut gawe karo loro iki penak. Karo lungguh bareng nek sing nyeneni. Mergawe lunggah-lungguh ngono kuwi ya ora apik. Filosofine yo enek. Mergawe nak seneng lungguh kuwi bayarane sintik. Sing ngomong sapa? Lah contone kaya enek. Sapa? Bakul kacang, bakul jagung kuwi badine kurang 20.000. Lah mangsamu dalange lungguh apa ngadeg? Lungguh. Bayarane akeh kucluk. Jajal dalang ngadeg melu aku mlaku ndi-ndi. Kewoprok debok karo sing digawe no goblok kuwi lho. Tapi kan beda. Beda. Dalang lungguh kuwi tangane gelem begar, gelem ngobane wayang, gelem mekar. Sing penting tangane mekar. Buka kuwi bayarane akeh. Piye masamu? Mergawe nek tangane gelem buka ngepyar. Kuwi bayarane akeh. Wero. Mike Tyson. Tinju. Petinju. Kayak tangane begar apa? Yo gegemno. Ayo, lah kok duite luwih akeh kuwi? Ayo jajal. Kuwi dudu mergo gegeme. Lah apa? Kuwi mergo polahe ra karuan. Polah. Mergo gelem polah. Alah bojomu polah kae mek saiki utange nridil kaya rumangsamu kaya kancane iki ra ro. Entek nyanyi lho. Ceceran Anak kuwi polah ngeneni aku kok, Bro. Ya iya. Nyawang wong ndase kok papat ngono ya. Kuwi wong apa Naruto? Ya kuwi aku susah gila ning aku. Sing sabar. Innallaha masabirin. Segala Apal kuwi aku. Artine apa? Ya lah gulane ning Google ya. Wong sabar kekasihé Gusti Allah. Heeh. Kok Jakarta lho masalah aku. Lah iya. Berarti golep. Awakmu iki golep. Dadi bale ya. Bale ndiasmu. Kancane ape golep kena udan marang terus ngukruk sampe saiki ra iso apa-apa. Enak deh, nasi. Aku susu koyo Pak Bak. Jangkrik aku kena tabane. Lah piye iki dipik Tangane ra sobat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ngono masih lara malah didongak-dongakne. Dongakne piye to? Lha ki nyapa ki kancamu lah? Jarene Mbah Yai, para alim ulama, para guru-guru ngaji, para ustadz awak dhewe. Iki sebelum melakukan apapun harus diawali dengan membaca Bismillah. Diakhiri dengan alhamdulillah. Ben uripe saya barokah. Selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah yang berbahagia. Alah, rupane koyo pacul guang ndek. Baru nyanyi kan? Iya. Selawatan ya. Iya. Iwak bandeng. Lah. Kaya iso-iso. Mbok iseni apa? Iwak bandeng. Iku wis winganane kawak kae wis tau. Iwak sepat. Lah wis tau. Lah sing ndi? Iki lho sing rada viral iku lho. Penjajah iki serat penjajah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Donga kok diguyu. Anake sapa? Niki kok ditambahi proyek karo lurah ya. Ngerti Percil loro. Kok iso mikir nambahan saka lurah barang iki lho. Sapa ngerti gawe pijet ngono. Mosok ya sing ditambahi Percil. Ya sak slenteme. Akeh uang. Lah ya iso koyo ngene ndagel ya bengi iki aku. Aku malah kelingan ndagel karo mbahku jaman biyen.
Ayo terus. Akeh wong kerja paksa ngorbake sanak batih lan tangga saking wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo. Yo iso ngono. Iso. Tapi mau Wis sembarang. digawe-gawe ngene. Sembarang. Untuk masyarakat iki Iya, iya. mumpung mlumpuk. Heeh. Karo dulur jo seneng tukaran Karo tangga jojotos-jotosan urip ning donya mung sepisan timbang meneng mending solawatan. aku ya seneng iki. Padahal lara lho kok iso nyambung. Ya dikaile wong dibayar. Kok yo pinter lho sampean lho Kang. Bolah ngawur. Urip aja kakean dosa Yen kakean dosa mlebu neraka. ning neraka mengko diapakno Ning jero neraka kowe disiksa. sing nyolongan Ketok tangane sing ngincengan culek matane sing rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina pikiran dhewe jangkrik wis teko kono iki lah awakmu kuwi lho kulino ngaji mosok yo ora ngerti lha piye ta nak nyolongan ki jelas sing dienggo nyolong tangane ketok tangane iya to urip ning donya jo kakean dosa kakean dosa nyemplung neraka ning neraka mengko diapakno ning jero kono kowe disiksa sing nyolongan ketok tangane sing ngincengan culek matane seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina pikiran dhewe aku ora mentolo ya apa ngomong kok sepikiran dhewe iki lha dipikir dhewe sing ketok apane kok untuk penyuluhan masyarakat lha iya to ben do eling to sing nyolongan ketok tangane sing ngincengan culek matane seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina diketok sapa ngomong manuke moji lah kok malah dan ambemu lho lha wis kono sing ngomong aku ora omong apa-apa lho kok manuke cel manukmu dhewe kuwi kok masa ora dulurmu kuwi mesti dulurmu kuwi mesti ya kuwi mau sing ngeterne aku rene ya kuwi mau kok masa iya alamun qadimul layumanu sama'u tanazzah qaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli da'in wa nuru dalilun li qalbi inda jahli wa khairati. Aku ada selawatan paling seneng aku le. Ki. Apa iso selawatan? Di propo kok nyanyi. Timbane ning mburi ning kono ki dolan bocah gedebek kok debok lah. Maju. Kamu sakit loh, jangan body shaming aku. Enggak. Timbang dipowanger. Maju. Oh, saya di situ. Maju sini. Pokoknya aja gawe gara-gara karo iki dina iki tok ae. Iya, Bang. Timbang awakmu ditowapok meletik. Enggak, aku meneng ae aku. Ayo, tangane dilengen to, Kang. Kaya gebuk maling. Masalah sikil apa pring petung kok sak men gedine. Sikil kaya Sini pring bos, petung. kamu duduk aja bos. Awakmu diomongnya aja. Ora wis kono nyanyi. Iki lho lungguh. Moh aku kok mbok cium. Allah lah kaya ganteng-ganteng kok. Dengenane aku lungguh dicipok karo dhek. Wong rupamu yo kaya nyambik ngono. Nyanyi. Oke. Nyanyi sing apik. Iki berdasarkan tema ya bos. Temane. Apa iki? Pengembangan ruang kreasi dan jaringan orang kreatif. Jadi awak dhewe guyon maton kuwi wong kreatif. Lah kok iso kreatif? Ya iki menunjukkan aransemen terbaru. Loh, lah aku pengembangan dengan garapan-garapan yang
enak dipandang mata dan Betul. juga enak didengarkan di Nah, telinga. salah satunya tadi jenengan sing belum datang itu anak-anak wis aransemennya luar biasa. Awakmu ora ro. Tembang sing wis ono di aransemen Apa ya? di model orkestra. Ngono. Apa? Coba nadanya C. Ini C. saya ajak ke Afrika ya. Awakmu Afrika. Lah kene Ponorogo bejane Afrika. Loh, biar tahu pengenalan vokal Afrika itu seperti apa. Iya. TG. Untuk Kuwi kalau jono kuwi to cah wireng kuwi to. kasino ya basati bababa. ngomong apa to Kang? Itu Kak. Ayo mudhuk Nyapa kok mudhun? ngelundasku mikir awakmu. Mbok menapa Kok nyapo nyanyi kaya Iki Afrika, Bos. Kocito Kasino ya basati bababa. Ciluk ba. ngelundasku. Penonton lo iso. Penonton lo iso. Bababa ngono ya jajal. Kasino ya basati bababa. Ciluk Kowe iki lho lagu apa kuwi? Afrika lho. Afrika itu kesenian Afrika. Awak dia kan tradisi Jawa. Masalah iki gak paham, masalah gak Resino ya batasi. Baba. terlalu medok. Lah ora iso. Bababa. Baba. Nadane wi lho. Baba. Bababa. Resino ya batasi. Baba. Terlalu medok. Iya toh. Ngetarani nang wong Blitar. Lah itu piye? Bababa. Baba. Kurang mangap. Bababa. Baba. Kurang ngombo. Baba. Aku Suweken cangkemku lho. Jangkrik tenan. Iya kan? Ayo, boleh. aku lagi iki garap wong ngono. Resi maya batasi. Baba. Oke, kita ke timur. Oh timur. Oke, Hongke, ye. Longgo timbang. Domongi aja keceh ayo kok mangga. Longgo timbang kematen kok. Awak Maksudnya ku semampun. lah iya. Bu Epi. Langsung ke viral TikTok ya. Viral Apa? TikTok. Aman saja mau ngapain mau repot. Lagu apa iki? Iki lagu apa? Masalah awakmu gak ngerti lagu iki lho. Lagu TikTokku mati ya pirang-pirang dina. Piye kuwi? Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman. So pasti kodeng jalan baru aman. Kau sudah bilang cintakah tidak? Oh cintakah tidak? Kalau dukun bertindak kau sudah jawab. Cintakah tidak? Oh cintakah tidak? Sebelum dukun bertindak. So gak? Gini loh. Kau cuma bilang cintakah tidak? Pok cintakah tidak? Pok dan bertindak kau tidak jawab. Tuh kalau tidak, oh maukah tidak? Sebelum setan berpihak. So gak? Pen melok gerakan apa gak? Iya. Ya. Ada mana? Pen iku wayahe hongke ya Hongke kok malah watuk. Iso gak? Longgo lek gak iso. Hongke dudu ohong. Hongke kok malah ohong. Ya ampun, tapi lek ngene sakno ya. Heeh, sakno. Iku lek tuwek ya apa?
nasib arek-arek iki lho, Bos. Maksudmu piye? Iki lho awak Aku lho sik enom koyo ngene wis. Lah yo tapi nek lara lho kaya ngene iki. Lah terus nek tuwek piye? Lho ki masamu piye to? Karepmu kon piye aku ki lho? Aku kon sehat nih. Ya iya, lah nek sebagai bos sampean loro terus arek-arek gak badok sing tanggung jawab sapa? Nek tanggung jawab sapa? Lah umpama nek bocah-bocah sing pengen ngutang karo dirimu terus sing ngutangi sapa? Aku. Lah iya. Lah iya. Lah umpama nek bocah sing duwe masalah kaya ngono kuwi sing nyelesaikno sapa? Aku. Lah iya. Lah kok sampean malah wani-wani ngomong aku iki. Oke. Aman saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, so pasti kodeng baru jalan aman. Yo, bila bilang mau ke tidak, oh mau ke tidak. Dukun bertindak, hukum berjawab. Dukun tidak, oh dirangkat tidak. Jangan sampai setan berpihak. Tangane ku gendenan tangan kiwa. Iku sing siji apa? Tak infus lho aku. Stroke, Bos. Stroke dasmu. Tangan diinfus sesambung. Infus. Oh, kena infus. Heeh. Ya ampun. Ora ngerti nek kancane 3 dina matang ning rumah sakit. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Coba balikin kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Seju selan cuek baru malu. Aduh adik ini baru abang yang rayu. Seju selan cuek baru malu. Aduh adik ini cuma abang yang rayu. Sing pojok. Pojok. Nyapa kok sembut drame iki? Ngerti nak bocah lara. Kurang ajar ya. Ngerti nek bocah lara kok sembut rock kuwi lho. Nek ana ngeblake sing tanggung jawab sapa? Kok Biasane Paling tidak adik Slenden kan duduk ini. Jadi kepalanya gini-gini bisa nggak? Nah. Oke. Seju selan cuek baru. Aduh hari ini mau coba abang yang rayu. Seju selan cuek baru malu. Aduh hari ini mau coba abang yang aku lo nyawang wonge papat kon ngene malah geblak ning kene aku. Ya kan iki adaptasi, Bos, mbok menawa vertigo kan. Vertigo diengkulmu. Ya latihan. Latihan dasmu. Iku wis penyakit lawas. Maaf, Bos. Well. Udah, sampean istirahat Ya, saja. aku tak meneng kene. Ya, biar saya handle sama itu ya. Handle. Oke, siap. Oh iya. Masya Allah. Itu versi apa? Aku juga versi Arabian no, Timur Tengah. Versi Arab. Oke, aku juga nggak mau kalah namanya orang pengembangan kreativitas kita. Oke. Kan? Ya. Ini best ya? Best. Best. Oh, best aja. Iya. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Itu versi apa, Wi? Surabaya Madura. Oh, nganggo le. Iya, no. Iya dong, kan Madura. Kalau memang cocok Bisa datang ke rumah
Statue, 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 statue. Oh iya toh. Bakul lalapan. Purnama. Salam kerong dari bule, setelan cuek baru malu. Tretan sadeje masyarakat bancar de remak kabare. Beres deh, beres. Pesti beres. Aduh. Sate, sate. Kembang turi dijejer-jejer nek wis nembang Bu Evi kendang nyawer. Aduh, aduh, kena apa, Dik? Kenek telek. Alah, kosong. Ada Pak Samad, ada Pak Mirsa. Sehat selalu, Hmm. banyak rezeki. Amin. Mirsa Alir, lirsa alir, alir alir, lirsa alir, Lirsa aku tak ngadeg alir alir. Di Jakarta di pinggir kali, Bapak Mirza manis sekali. Eneng pari cacahe siji, Ibu Evia ke rezeki. Lirsa alir, Lirsa alir, juga alir alir, Lirsa alir, Lirsa alir, alir alir. eneng gragal ning pinggir sumur, masyarakat tunggal panjang umur. Aneng cakar ning pinggir kali, desa bancar murah rezeki. Lirsa Alir, Lirsa alir, alir alir, Lirsa alir. Aku tak joget sih. Kancane yo pengen joget. Alir, alir alir, duh, mon ajeli. Ala adik. Nah, oleh madya. Seneng aku. Bental ombak sapo angin ralajengan. Duh, mon ajeling odi enah oreng ngajengan. Bental ombak sapo angin ralajengan. Lirsa alir, Lirsa alir, alir alir, Lirsa alir, Lirsa Alir alir gong kecipir ning tengah sawah, sedaya sing ngadir mangke barokah. Kelapa enek kesepet, sing ora aja nganti mumet. Lirsa alir, Lirsa alir, alir alir, Lirsa alir, Lirsa alir, alir alir. deh enak ya. Seneng aku. Ya, sepatan aja. Yo, kita kasih tampilnya satu artis pambudutan dari Pak Mirza. Asik. Yo.
Lah iki nyapa lho. Iki lho. Lah kok malah kaya bebek ngono kowe? Umume kancane sing tampil kuwi lho nganggo selop. Lho kok iso nggo kresek. Wong nek ra kreatif ya kaya awakmu. Ora kreatif Iki termasuk produk UMKM sepatu anti air. Harga murah, terjangkau, bisa dibeli di mana-mana. Di apa sepatu? sepatu Anti air. Berarti lah sepatu di apa-apa ora. Ada lho. Nah iki kan jelas lho, selop lho. Dek dek dek. Kowe kan sikilmu delengen. Lho. Lho ngene iki nek sing ra ngerti nyang dagelan kok sikile ndut tok. Awakmu Berarti berarti Kan dijamin bersih. Nah kalau menuruti ekonomi kreatif harusnya Yo kreatif yo ngene iki menciptakan inovasi produk-produk yang dijual di masyarakat. Gini, Mbak, dan Mbak. dengan didapatkan dengan harga murah ngono ya. nyapa? Apa? Nyapa kowe? Mulai ke Jakarta. Terus? Nyapa? Mari olahraga iki. Iya. Iya aku. Ya Kamu kan kok ngerti? menjaga kesehatan terus sakit. Ini gini. Ini. Anu, apa jenenge? Badminton. Ini. Golep. Golep. Kasti. Kok casting ini iki lho. Baseball. Padel. Padel apa to? Apa kuwi? Apa? Layangan. Loh. Ora ini tutukan ning ini lho. Lah sakarepku to wong aku sing. Piye? Aja anu kowe rumah sakit. Iki awake dhewe sowan Dijogo karo warga kesehatane. masyarakat Bancar. Bungkal. Luar biasa sekali Pak Mas Mirza. Yoket sore Pak Bu Evi, Mirza, Bu Evi. Bu Elvi, Pak Samad. Evi, Pak Samad, Bagus. bagus. Pak Agus, terus Terus para kepala desa. Pak Kepala Desa kabeh sing rawuh Heeh. se-Kecamatan Bungkal. Iya. Hajate mung apa to? Hajate Apa, apa? Apa Mbak? ngerti awakmu? Hajate apa? Apa, Mbak? Mung pengen nuku sepatu anti air. Lambimu kok Mas aku. Sing kali tuku sepatumu iku sapa? Sekarang. Iya. Yo paling gak Kamu iki harus awake kreatif dhewe. lo ya. Loh, kreatif, Kamu harus Mas. kreatif lo. Sesuai dengan Tema lo. tema pada malam hari ini, pengembangan ruang ruang apa? Ruang apa? ruang UGD, Aku kuwi Mas. Ruang kreasi. kreasi Bos- dan jaringan kabel Jaringan orang kreatif. Ah. Nah, awake dhewe ning kene iki mengenalkan awake dhewe kudu kreatif. Iya. Betul, Mbak, betul. Selain mengenalkan juga mengajak semua warga masyarakat Indonesia khususnya Jawa Timur untuk berkreatif Lah. membangun ekonomi yang lebih maju. Tuh, kayak aku mang karo arek-arek wis menunjukkan kreativitas Aku masing-masing. wis. Bose Aku wis. wis. Tunjukne apa? Iki tanganku ana infuse Mas aku. Sampeyan nek ketemu aku pas. Nyapa? Piye? Iki awakmu ketekan aku entuk tombo. Tombone apa, Pak? Loh, ngene-ngene iki aku dhisik iki anu iki bidang kesehatan. Aku mumpuni, Mas. Roh berarti ya, Mas? Lho, Kepala roh. dari bidang kesehatan Lho, piye to? mempunyai keahlian. Mbokdeku iki dukun pijet. Dadi mung dicekel apa tek ngono, ngerti penyakite apa. Umpamane kesleo. Kesleo gampang sing kesleo apa? Tangane. Yo tangane dicekel nggak. Tek dipijet nyit didilat let mari Ya kesleone. ampun, lalakmu medas e. Mumet ya ngono Mas ya ora beda karo tangan. Ndas dicekel tek dipijet nyit didilat let mari sirahe. Lah anu pilek kumbelen. Pilek. Pilek ya ngono sing pilek iki mesti apane? Irung ya dipijet nyit didilat let. Terus. Lah Piye? umpama Piye? anu, Terus piye? terus piye? Yasin. Aku kuwi nak sing apa? Sing pileke asin mbok demo. Kok Aku rumah bayangno. Sing lara aku mbok demo terus ora sikatan seminggu lho. Lah iya kok rumah. Terus lek anu, tentrem. Kancer iki penyakit apa? Sing lara apane? Ya wetenge. Weteng terus nang sisil. Weteng Ya kuwine diumbar seminggu ya lah. Ku lak garing, Mbak. Rumah maju. Nembang. Di iki lho. Ngene. Iki lho di Wong iki paling gak iki awake dhewe iki kudu kreatif. Cepat sih. Ngene-ngene iki aku sebagai seorang wanita
aku karo Dinas Provinsi Jawa Timur Iya. ditunjuk sebagai duta sakinah. Ya ampun. Wes duta tokno sakinah, aku ora. Mbak. Ngerti ora? Iki lho seksine duta sakinah. Sampe gak ngerti Mas ya? Enggak ngerti aku. Gak ngerti. Gak melu Gak Koreo bos, koreo. gak iso. Kiri. Mesakne, Mbak. Enggak, Mbak, Jok, tenan. Jok. Piye? Ancen tuwek Kita saking wayahe. kono ben ngematno sih. Lah piye to? Ngawasi. Sadurunge munggah panggung tukaran karo bojone. Ya ampun. Mbok sumpah gila aku tak buka rahasia saiki. Lah kok iso tukaran karo Lah aku yo ora ngerti kok mau ning Masa? anu lho cah aku lho kendang lho tukang kendang. Oh. Ya tukang gendang mesti lah. Yo kuwi ceritane yo itu njaluk bojone njaluk. Kuwi sapa jane? Bojone iki njaluk mas-masan. Bose kuwi to. Lah malah dikeki Mas Mirza karo Mas Lurah. Mas Lurah. Lah kok yo nesu ngopo? Ya nesu bojone langsung dihantem Pak. Iki lorone perkara Masaku ora nyanyi-nyanyi. Omong ae. Kurang Candase mundur. koyo sepat. kurang mundur. Gak apa-apa Lah, kene. Ya awake dhewe sebagai duta. Hei, Raimu koyok goreng. koyo goreng. Iki ya kurang ajar. Oh ya. Yo mbok dibenakne sing apik kok sok. Mas, miring iki lho. Kemiringan lho. Selendem iki. Jane matamu sing miring apa piye? Lah piye jare kurang miring? Dibenakne sing apik to kok sok. Lah, ya ngono lho wis. Ben nyanyi. Ayo duta sakinah. Duta sakinah. Duta sakinah. Ayo ditasakin ayo. Mas aku kosong. Ayo. Sampean ditunjuk Provinsi Jawa Yo, Timur jelas toh. jadi duta Duta. sakinah. Yo langsung Bu Gubernur ki langsung ngekeki mandat. Ya ampun. Kalau diawasi bose, dadi Iya, awakmu kudune sing Gak apik. percaya. Ora percaya kali, percayano. Oktober bernya apa? Patapim patapim Tralalelo tung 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 sahur. Angel jamu main. Berpasangan Oh ya. Lah ra omong. Bayo. Dase koyo cilok. Koyo takir pelontang. Lontang. Ayo ngomong Iki ngomong mae lho mau. Oktober bernya apa? Beredar sang bumi mengitari matahari. Rangkaikan. Hop. Nyapa kok malah dangdut iki lho. Lah bernya apa? Tepuk sakinah. Oke. Oktober Nah, iki bernya lho. apa? Berjuang sekuat tenaga. Tetapi jangan lupa perjuangan harus dengan disertai doa. Mas, lah kok malah biskuit Roma. Kowe randang langsung lho. Lah awakmu randang langsung Mas. Sing kompak to. Oktober bernya apa? Aja kesuwen, langsung ngono dicanda. Berulang-ulang kali aku Ben, aku yo ora penyeneni. Iki di Karepmu tak potong 500. syukur. Live streaming. Iki live streaming lho. Lah bayarane 250 lah min 250 aku. Lah kowe randang nyanyi ae. Oke, Streaming Mas. lho, iki streaming. Oktober bernya apa? Berpasangan saling cinta saling Janji kok. Saling Ojo saling lho, saling. Berpasangan. janji kokoh saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah untuk sakinah. pasangan berpasangan janji kokop Yo ngene lho. Kokop semui. Kokoh iki kokop. Hah? Rada anu kirana dhewe Kuwi ana. kudune nganggo ha. Kowe sekono dhewe.
Kowe sing kono. Kono. Propo nomor 2, kuwi nomor 3. Ayo siap. Kokoh. Kokoh. Ora Minor. Kokoh. Iya. Minor. Apa? Kokoh. Nah, babe iki. Nyapa? Kok ngene-ngene mau enggak apa-apa? Kancane nyanyi. Yut lho. Marai awakmu kok Saya tak jajal saya. Agak naik ya. Kamu Oke. naik ya. Oke. Agak naik nih. Oke. Goblok. belajar tangga nada itu semakin naik, Bro. Tinggi lho, Lah kuwi yo Pak. kenaiken nek ngono kuwi. Kenaikan. Oh, kenaiken. Iso. Rendah Mas. Ya. Iso tagak, Mbak. Yo iso lah kuwi kerendahan kok iso. Aku kenaikan. Eman Riko hangsun Eman Isun wedi kelangan. Hangson jaluk temenanan. Nyok. Ayo. Aku piye? Sun welasi ya mung Riko hangsun sayangi Angsun sayangi. Riko wedi kelangan. aja Aja digondeli. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun mikiri gedang rojo tak tundun dipangan codeng Mas yo rada lara Iso iki, Pak. lha dia aring-aring Aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri gedang rojo sak dorong dipangan kodok timbyang borong yang aduh isun kodok. Iso penak. aring-aring Biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri gedang rojo sak dorong dipangan kodok timbyang borong yang aduh isun kodok. asik Lho, pengen ora ya. kowe pengen ora Enggak. Sing terakhir empo enak to. ya enak aring-aring biakar gedang campur sawi asape kering muliye isun mikiri gedang rojo sak tundung dipangan codok timbyang worong yang aduh isun kodok. Iso ora to? Lah karek narik. Balik terus lho, Mas. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri gedang rojo sak dorong dipangan
saja timbyang orang yang kudu isun saja. Ini tok masak ra iso. Yo ngono kuwi lho. Padahal aku tangan sitok. Nek iku wangi lho Mas. Areng-areng Biakar gedang campur sawi sampai kering kuli isun iki. Gedang rasa sak turun dipangan cocok timbyang orang yang kudu isun pedot. Asik, kok iso penak ya ampun. Tapi ora pas lho iki mau. Jajal. Kok iso to, Mas? Jajal Biasanya ra iso, video. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun iki. Gedang rasa tak turun dipangan cocok Timbyang orang yang kudu isun pedot. Video. Jiro. Ala penak. Penak to. Peng 5 Mas. 5 Mas. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun iki. Gedang rasa tak turun dipangan cocok timbyang Orang yang kudu isun pedot. Jiro lupa kok ala penae ya 10 Mas. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun iki. Gedang rasa tak turun dipangan cocok timbyang Orang yang kudu isun pedot. Jiro lupa kok 6 7 8 9 10 ala penae 1 Areng-areng biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri. Gedang rasa tak turun dipangan cocok timbyang Orang yang kudu isun pedot. Jiro lupa kok 6 papat. Loh, Ya ampun. 5. Ya ampun. 6. Eh, 7. ya ampun. Ya ampun, iku apa? Kok ketoke kok pantes kowe to sing dinpus, Heng. Timbangane aku. Semaput tenan lho, Kang. Mosok semaput tenan. Iku kan gawa apa iku kok getar-getar? Iya. Ndi? Wih, kenduk. Batu habis. Batu habis. Masa nganu? Masa semaput tenan? Semaput. Wala iki semaput iki gampang. Ora Kok iso, usah Mas? mbok gawe apa-apa, ora usah kowe ora usah mbok gugah, ora usah bebi. Lah terus Kowe akhirnya? ngomong, "Pak, bakso kalih." Oh, semaput tenan. Semaput tenan nih. Nyapa? Semaput nih, kancane semaput. Wis bene, ngene iki penake tak uyuane raine. Aja gak Ojo ngene iki, gak boye. Kang. Dengenane tenan. Ngene iki enek wong Banyuwangi bablas. bablas. Bablas apa? Langsung yo ngene iki digone rumah sakit. Lah timbang ngenteni suwe diasin ae ben cepet. Oh, Meneng. aduh, nemen. Tak celukane. Man robuka. Duh, Nyapa kok iso nang? Aja. Ya Allah. Iki tenanan ki Sing saya. paling penak ngene. Piye? Digolekne bensin dibong. Loh. Aja, Mas. Ya apa? Kok aku garing dhewe kok, Mas. Rasa mbok bong. Blontong tung tak tong. Duh. Hasil. Yo, Ya coba sentak-sentak kono lara. Ora peduli. Kowe wani ganggu gawe ning kene iki. Sopo sing mengkon darah iki? Delogok jaran. aku barek peno. Hei. Woi. Peno sapa? Kon to. Aja mbok tambah liyane ya. Aku dudu peno. Sapa? Kon. Iya. Wis apa kok konto-konto to. Yo aku. Aku iki pemuda ning desa kene. Sing bakal berantas rame. Iki Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Lur. Jawa Timur iki. Aja dipadane karo Dinti. Luar biasa keseniane, heng. Wong ndi kon? Lho. Sampeyan njaluk apa, Cak? Tantangan. Percil. Apa? Koni la opa. Kon la apa? Lah apa? Lah opo? Nek marani
rai sing bener to. Kowe iki gering. Kon iki lha opo? Kowe iki lara aja bengok-bengok. Kowe iki lara aja bengok-bengok. Aku bolok kene. Kon wani nantang cacakku ana urusan apa kon? Lho. Kon wani barek aku. Lho. Sopo? Apaku sing tak wedeni? Apamu Sing tak wedeni? Apamu sing tak wedeni? Lho. Aku iki yo adike. Apa? Aku adike. Wani bro. Ayo wani ajarku. Wani ajar Adine. Oh, aku adine kene yo adine. Rumah kamu wedi karo dene. iki tipis-tipisan tok, iki tipis-tipisan tok. Aja main keras-kerasan. Awan-awan ben ngidung tipis-tipis tok. Jula-juli. Iya jula-juli. Awan Iki Jawa Timur, Bro. Jawa Timur. Yo Jula-juli paling gak iki sithik-sithik sithik-sithik. Ceko. Kedawang digoreng guri gula Jawa rasane lagi. Aku ngedong muga ditambahi nek gak ditambahi sampai besok yo tak enteni. Pira-pira yo tak enteni Pak Lurah. Sego jagung iwak mujar wong sing ngidung calon DPR. Sopo aku Partai apa? Apa wani? Kok kemenyek. Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Mana ayo nandur sing kena wong tua minter no anak wis dadi kewajibane supaya anak cerah masa anak ditinggal dunya akeh entek enek ditinggal kepinteran dadi salah wase yo Mas Enang dangdut yuk dangdut edem yuk Yo. Yo. Sinden-sindene moro rene, Dok. Dangdut. Hop. Awone dipangan uler elo lak wong bodho kok ngaku pinter Jeruk porot nang dhuwur meja lek ketumbas aja nganti lak Jawa Timur rek yo iki jenenge Jawa Timur ayo nurut barek wong tuwa dimen lancar sandang pangane Etan kali mas lek kulon kali arep nyabrang ra ono uwote awan ngaji bengine ngaji muga barokah sedayane awan-awan aja mangan semur ning pinggir sawah muga tak dongakno masyarakat panjang umur kabeh panjang umur lan barokah modele sepeda jengki setire cendak dawa sadele wong modele arek wedok saiki katoke
cendak ketok sadele sing ngendi aku kok ora weruh sadele sing ngisor sing dhuwur mesti abu aku ngono kuwi jane ya ora terpengaruh aku dhewe alah mbuh kain pelangi weton Madiun nek udengan kaine tenun pegawai negeri tuwek entuk pensiun nek dagelan tuweke dadi cekap semanten hitungan kula sae lan boten barok rasa rada maju nduk wonten pengumuman berita kehilangan nggih menika HP Vivo warna biru. Vivo warna biru Hebat, yang menemukan dikembalikan di operator sebelah Bos, kanan dalam mohon maaf, juga ada ini tadi putra dari desa Bancar Ciki perwakilan mau menyumbangkan suara oh emas mantan apa Mbak Natasha. Natasha Ya, biar Mbak tampil Natasha monggo minggah mriki bareng bareng kali kanca campur sari Mbak Natasha monggo minggah mriki nembang kali kula judule Lestari asik. Saudara-saudaranya Guyon Maton yang berada di Bungkal Ponorogo, rupa-rupanya dengan berakhirnya lagu tadi maka berakhir pula lah perjumpaan kita di kesempatan malam hari ini. Tentunya atas nama dari seluruh kerabat kerja yang bertugas, saya Kolis Iksan, saya Sondok Sumitra mengucapkan banyak terima kasih dengan segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan dari kami. Saya Firi, bila ada baik hidayah wa birridho al-inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.